Jaya Production. Ada Mukti Jaya Channel, terima kasih. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi rasane pahit tenan. Mangan mango lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene nasibe wong ora duwe. Cintaku kok ya sampun lenesu nesu. Rasa kudu ngaku mencucu Kemanan paras bagusku Tak beto karo hatimu Rungono Kembangan manisku Ku sayang ngapun dene saestu Yen dere sakit ojo sumalah ono dino liyane bakal tak upaya kembang kau piye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah senajan kahanane buka aku bakal setia ora mungkin mendua Tersuana sampun ono nganjanine saben dino Ronda Music Bian Jaya Audio Matur suwun Boyo sampun lenesu nesu Kabe iso rasa kudu nanggung mencucu Emanen paras bagusmu Tak bedo karo hatimu Rungono Tembangan manisku Ku sayang ngapun dan Sumalah ono dino liyane bakal tak upaya kembang tapi carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah senajan kahanane buka aku bakal setia ora mungkin mendua Tersuana sampun ono nganjanine saben dino sekali lagi Om Ronda Dari beda
lagu sabarnya sudah Mas Akin. Ini gimana?